kinurmatan. Kira sepantes mbok pilih anggen kula matur kelantur-lantur kepareng mriki badhe kawula aturaken urut-urun jeneng adicara pargyan paiwahan ing dalu menika. Menggah adicara ingkang angka sepisan ananggih jengkaripun Siratmaja panganten putri ingkang mijil saking Sasana Busana. Ananggih Dyah Ayu Lestari. Emangke badhe kakanthi panjenenganipun Ibu Yanti punapa dene Ibu Ibung. Satabe selenggah wonten semadyaning Siratmaja panganten kagung saking Sasana Siratmaja panganten kagung panjenenganipun Bapak Ngadi Hadi Wiyono saking Godhong Berjo Ngargayasa Karanganyar. Ingga sampun kepareng sulih salira panjenenganipun Bapak ingkang kinurmatan anenggih Bapak Cipto Salim. Saya mangke badhe katampi panjenenganipun Bapak Sariman Sekan Garwo. Ingga sampun kepareng yungungan. Ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Gunarno PA. Saja menipun Bapak Gunarno PA mangke jinajaran panjenenganipun Bapak Kowan Patmo Tiarjo. Dalasan panjenenganipun Bapak Juwadi. Paripurna tata upacara pasrah sopanampi. Tumuntun kalajengaken teleking pargyan paiwahan ing dalu menika anenggih panggihipun ingkang putra pinanganten Sarimbit. Salebeting tata upacara panggih ingkang kepareng badhe hamratisaken imangke anenggih panjenenganipun Ibu Sri Puji Astuti. Paripurna tata upacara panggih tumuntun kalajengaken wawasan ayat suci Al-Qur'an emangke badhe katuraken panjenenganipun Bapak Joko. Paripurna wawasan ayat suci Al-Qur'an Nur Karim emangke kalajengaken adicara pangabekten punapa dene sungkeman. Salebetipun tata upacara sungkeman emangke ugi badhe kaperatisaken ingkang pinangka dados pamonging temanten anenggih panjenenganipun Ibu Sri Puji Astuti. Saha ingkang pareng hang lolos duwung ing dalu mangke kasumagaken panjenenganipun Bapak Kowan Patmo Diharjo. Paripurna sungkemipun ingkang putra pinanganten Sarimbit tumanduk wonten ngarsanipun Rama dalasan Ibu. Tumuntun ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Sariman Sekalian Garwa hang aturaken pambagya wilujeng. Kunjuk panjenenganipun para tamu kagung mewah putri. Nuli awet saking raos bombong seratan bingahing panggalih. Panjenenganipun Bapak Sariman Sekalian Garwa nyuwun gunggan sesepuh ing dusun Tanon Kidul. Anenggih panjenenganipun Bapak Slamet Sujarwo. Bapak ing dalu mangke anenggih panjenenganipun kapisut dodhap kalian Bagus Sutaryo putra jalu saking panjenenganipun Bapak Ngadi Hadi Wiyono saking Godhong Berjo Ngargayasa Karanganyar. Makaten sanjenipun lenggah kakung patur ingkang dados kinurmatan menggah roncanipun adicara pargyan paiwahan ing dalu menika. Abe saking keparingipun Bapak Sariman sekalian sakmadaning sasana paiwahan lenggahi krasa ingkang sampun kasemdhaken kanthi kebak ing kamardikan. Kunjuk panjenenganipun Ibu Sri Puji Astuti ingkang pinangka dados pamonging ingkang putra pinanganten putri mbok pilih anggenipun hambusanani Siratmaja panganten sari panganten putri sampun katingal paripurna keparenga kadherekaken jengkar saking panti busana lumebet wonten samadyaning sasana paregyan. Nggih jengkaripun Siratmaja panganten putri mangke badhe kakanthi panjenenganipun Ibu Yanti punapa dene Ibu Ibung. Mbok bilih sampun samekta ing gati
keparengohan dereken cengkaripun Sirat Mojo panganten mutri lumebet kosamaten ing sasana paregyan nglenggahi krosi ingkang rinenggo sumangga. Bobilih mangki sampun katinggal paripurno imangki jengkaripun Sirat Mojo panganten putri anenggih tiyah ayu lestari imangki badhe gabiwado pungguling gending ketawang sekaring puri pelok patet barang sumangga. Kunjung penjalipun Ibu Yanti, punawatini penjalipun Ibu Ipung ing kekepareng hangan dengkang putra pinanganten putri kepareng samekta ing gati binarung suaraning pradonga hambabar unguling gending sekaring puri pelok patet barang ingkang kinarya pratandha lestari ing pamrih amemuhung ana ngarsane Gusti ingkang amurba dengerat mugi anggenipun hanetepi dharma wardha hamangun bali wisma tansah pinayungan marang Gusti ingkang amurba ningrat pinaringan lulus ora reja kalis ing urupe donering sambi kala kadya ginelak lampahing Sirat Mojo panganten putri imangke wis prapta won samadaning sasana paregyan minggah ing setinggil arsa nglenggahi kursi gading gampar rinenggo lenggah anggono laras pinebutan dening patah sakembaran diwado unguling gending ngeladrang wilujeng pelok padat barang kabeh saking menika sumangga kunjuk penyenipun Bapa Cipta Salin pedal sopanggenan kula haturaken. Suki wolong penjalipun popo Cipta Salim ingkang pinangka duta pangarsa saking penjalipun popo ngati hati wiyono mbok pilih sampun samekta ing ati sumangga wedal punapa dini sasana pandayawara kula haturaken sumangga.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Panjenenganipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang kinurmatan. Panjenenganipun sangat-sangat kawula tresnani. Saderengipun kawula matur mastuti dawuh saking panjenenganipun ingkang kinabekten paniti laksana ing dalu menika langkung rumiyin sumangga sesarengan. Iku kula dalasan panjenengan sedaya sami tasih kepareng saged makempal silaturahmi wonten ing dalemipun Bapak Sariman sekalian garwa Dimas Hadi Wiyono sekalian garwa mijil saking ing Dukuh Gudang Desa Berjo Kecamatan Ngargoyoso Kelebet Wewengkon Kabupaten Karanganyar ingkang menika ing pangajap sowani dias maring manah badhe matur amung kewala panjenenganipun boten kuwawa ngaturaken pribadi para pinisepuh para sesepuh mugi katur dumateng panjenenganipun Bapak Ibu Sariman sak keluarga mugi-mugi anggenipun ngayahi jejibakan ageng menika pinaringana lulus wilujeng kalis nir ing dene jangkep ingkang angka kalih menapa dene Adi Mas Hadi Wiyono sekalian ibu wonten ing dinten puniki titilaksana dinten puniki atmaja kakungipun ingkang asesilipun Bagus Sutaryo badhe kepareng kaijab kabulaken kalian putra estrinipun Bapak Sariman ingkang asesilih Dyahayu Roro Lestari kanthi mekaten gegandhengan ijab kabul. Kanthi menika panjenenganipun Dimas Hadi Wiyono sekalian garwa ngaturaken agengi pemanten kakung pun Bagus Sutaryo ingkang menika kawula aturaken dhumateng panjenenganipun Bapak Gunarto BA ingkang minangka talang atur saking panjenenganipun Bapak Sariman sekalian garwa. Menggah kelampahanipun wisudaning risang temanten kawula sumanggaken ingkang ngantos paripurnanipun mangke. Ingkang salajengipun Hadi Wiyono sekalian garwa lumantar kula ingkang ngaturaken mbok bilih wonten sedaya kitaling basa kekiranganing atur kawula awit saking asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun wekdal katur wonten dumateng menyanipun para sesepuh pinisepuh ingkang dahat kinabekten panjenenganipun para tamu kakung semana sopan ampi sampun katampi pun Bapa Kawan Pamadiarjo dalasan Bapa Juwadi keparangohangan dengkang putra pinanganten kakung nenggih kadang satu minantu ing pakurmatan dalasan para pinisepuh mawan tuatur sangke panjenenganipun Bapa Sariman sekalian garwa saya setunjun tambahing dungo pangestu senajan toh mangke sami lelenggahan putra pinanganten sarimbit mugi anggene pun sami beberayan tangsa pun hana tepi
tata upacara panggih. Emangke ingkang putra pinanganten sarimbit kinemulan selindur ingkang pinangka palambanging tanah Nusantara kang awarna gula klapa. Pilih mangki sangi menjadi pun popo ngati hati wiono ingkang kinurmatan boten keparang rawuh semajani sasono parekian biarjo sekalian keparang ohan derakan pisan aniki menjadi pun popo ngati hati wiono upacara sungkeman punapa dini pangabekten tapi saya ingin kepada mangke badhe warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فلا تجعلوا للسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِن ثَمَرَةٍ رِّزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذِي أَزْوَاجٌ مُّطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّهِمْ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم صدق الله العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن ingkang jumbuh kalian swasana parjan paiwahan ing dalu menika semoga Bye.
seratan bingaing panggalih sanggi pinjenipun popo sariman sekalikan wukir sekar karopaning samudra pinjenipun popo sariman sekalikan nyuwun gunggan pinjenipun popo selamat sujarwo ingkang pinongko sesepuh kali sanggi menika kunjung pinjenipun popo selamat sujarwo semoga wedal so sasono pandoyoro kula haturaken so jemenipun popo selamat sujarwo mangki jinajaran pinjenipun popo suwardi punapa dene penyelipun Bapak Sumardi tapi saya ingin berkongsi semoga wadal sopanginan kulaturakan so keparang kunjung penyelipun Ibu Pujiastuti keparang ikan putra pinanganten salimbit semoga Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Kepareng sumla matur dumateng kiyenipun para pinisepuh. Salangkung-langkung dumateng para sesepuh ingkang satu kinurmatan. Para tamu kakung so putri ingkang satu bagya mulya. Mugi rahayu sosih wilasan Gusti Ngemu Agung sowinantu sagunging karaharjan karahayon katentreman tuwin kawulujengan mugi kasaru kula kumawantun gempil kamardikan pian sami kalanipun pian sami nembe keca atur wawan pangandikan nuli hawit kula badhe nuhune menggah pamundhutipun Bapak Sariman sekalian ingkang lumantar kadang kinasih pambiworo kulo kadawan hangaturaken menggah wigatos ing paiwahan ing dalu punika. Namung boten kesuwen sumangga langkung mintan sang rawuh wonten dalem paiwahan mriku kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Para pinisepuh sesepuh ingkang satu kinurmatan Bapak Sariman sekalian hangaturaken pambagya wilujeng menggah rawuh panjenengan so ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami dene pinyan sampun kepareng longgaraken wekdal so penggalian hanutepi darmaning asuh noning miwoho sohami suto putra pawestrin pun ingkang asesilih yahayu kirang langkung jam selikur utawi jam songo dalu noning saking barkahipun Allah subhanahu wa ta'ala so pangestun pun poro pinisepuh so poro rawuh upacara akad nikah penobdin boyo mboten wonten mriki Bapak Sariman sekalian tansah mawantu-wantu nyuwun bargaipun Allah subhanahu wa ta'ala so pangestunipun para pinisepuh so para rawuh mugi-mugi putra temanten sekalian tansah pinaringan kadang mitra mudha dalah mudi ingkang sampun paring pambiyantu ingkang awujud punapa kemawon biyenpun Bapak Sariman sekalian dene pasugatan kirang meranani dumateng penggalih nyen mugi kepareng para pinisepuh so para rawuh kang luberken agunging samudra pangapunten semanten ugi kula nglenggana bilih anggen kala matur kathah kekiranganipun so wonten cecer cewet so kuciwaning atur mugi kepareng para pinisepuh so para rawuh kang luberken agunging samudra pangapunten ing wasana saking keparingipun Bapak Sariman sekalian panjenengan kasuwun hanya kecakaken lelenggan ngantos dumugi paring wabarakatuh matur nuwun. Saking panjenenganipun Bapak Sariman awit saking menika semangga wedal sopanggenan kula aturaken setunggal mboko setunggal imangki kangge meyak suwining swasana badhe katuraken nggih ungling gending-gending puleting irama ingkang karajik dening kadang kula pangrakit pita swara sumangga thank you.
saking panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapak Ngadi Hadi Wiyono saking Godhong Berjo Ngargayasa. Bapak bilih mangke keparing badhe paring tali asih foto sarangan ingkang putra pinanganten. Menika badhe kula sebutaken setunggal mboko setunggal. Namun Bapak bilih mangke wedalipun kirang panjenenganipun Ibu Narasih. Kalian ibu menikah sinten kirang saget ibun waos menikah ingkang angka songo penjenipun Bopo Wiro Suratno sekalian ingkang angka sekalian ingkang angka gangsal welas Bopo Citro Pawiro sekalian ingkang angka 16 Bopo Parso sekalian ingkang angka 17 Bopo Su Kiman sekalian ingkang angka kalih dasa menika panjenenganipun Mastri sekalian Yani ingkang kantun piyambak menika angkanipun kalih likur ajanipun menika ning menika wonten dumpukan setunggal inggih menika Rodiatun sekalian Tini menika Bapulih asma ingkang sampun kasebar saking keluarga ageng Bapak Ngadi Hadi Wiyono badhe ngersakaken foto sesarengan ke putra pinanganten ingkang dalem nika daratan RT kalih RW 6 Taudan Colomadu Kabupaten Karanganyar salah penting parkian menika promosi Thank you.
Ustad meninggi kepada mangki samajaning bebrayan. Tapi saya kini kau kujem ini pun ingkang kinurmatan Bapa Muhammad Agus Mulyadi. Semoga wedal sasono Pandhayawara kula haturaken. Semoga. Mbok pilih mangke foto keluarga kakek ndelaken.